anu sono kakan wis oli duit. iya oli sangu kanggo ning dalan. Iya Wis ya sono arep nglanjutaken perjalanan ya Mang. iya lho hati-hati permisi ya Mang. Suwun. Bocahku kagak kaget. Kuan dudu ya. Dan yang sejen sekian mah. Kodingan ya. Pangeran. Tapi jempol. Crongoku bocah. Bakal wong kekucek mataku aja ning cungur.